nek kene yo iso puyeng lho Pak. Ngene iki. Lili muli. Alah, mosek kecil-kecil pandai bertahan. Oh idol, oh idol. Ya, Zara Jawa Tengah ke sini. Ah, pinter. Tuh coba. Apa, Pak? Oh, Mariam Sutula. Ada sih. Mangga lomba dilat es Amboy asiknya lek dicolek buka titik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab mak-mak tok bapak-bapak do mingkem. Sik baleni neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngoten lho kompak dadi nek dirungokne niku sing dhuwur salam sing ngisor jawab dadi seimbang ngoten lho. Barokah nggih. Sehat seger waras nggih. Mugi-mugi sedaya sing rawuh wonten mriki tansah pinaringan bagas warasan amin Allahumma. Mugi-mugi sing rawuh teng mriki sedaya sing gelem muni amin buater muga-muga sehat wal afiat sedaya. Barokah umure, barokah rezekine, barokah duwike saya akeh. Sawahe saya akeh sing nggih utang-utange lunas sing ngutangi lali ketake sing mburi amine mbok banter padha karo aku Bang Mekartro kata dina. Bismillah iki aku ngitung ya gak usah rangketak sithik dienggo syarat suwi ra tau ngitung gabung karo ludruk lagi pertama iki gabung ludruk latihan sing penting bayaran lancar. Matur nuwun Pak Idris kalian Ibu ugi Pak Idris subuhan iki biyen kok lahirnya pas wayah subuhan Pak Idris subuhan ugi temanten kekalih Mas Muhammad Rafiq kalih Mbak Linda. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saadah saomah aja nganti pisah fidini wa dunya wal akhirah amin Allahumma. Yang penting ngono ae wis. Ngitung sepira ngenteni to. Bismillahirrahmanirrahim. Kembang lateng kembange kayu sik lali aku apalanku mau apa catetan ning ngisor. Kembang lateng kembange kayu kembang semangka kembange mawar karo eling-eling sawi ora tau ngitung. Manten lanang ganteng manten wedok ayu arep malam pertama ambene bubyar. Kuwi kaya pengalamanku.
isih iso ngitung. Lunga kaji nang Mekah Madinah melu ndongakno sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. matur nuwun yen to diparingi radin wenehi ya mengko tak enteni blang ditung ngeblok tak nggo syarat sing penting awak dhewe aja biayaan. Aku wong Jawa Tengah, iki wong Jawa Tengah. Alhamdulillah iki Pak Idris ndi wong e? Ndi? Pak Idris. Sampeyan wis petuk lorong wis ketemu. Wis ketemu Pak Idris gede dhuwur. Mosok mlakune ngene. Ora percaya. Piyayine sakmono. Pak Idris ngerti. Ngekene ludruk didekene kene ngerti lak nanggap percil dikene tengah sawah. Sebab percil kuwi anake kok. Ya. Ora apa-apa, metokno karo dulur-dulurmu ben ketemu karo dulur-dulurmu ning tapi alhamdulillah Pak Idris wis ngomong mau. Sampun ndika piye? Sak percil masyarakat kene umpamane seneng acara kaya ngene iki, gawe event kaya ngene iki, gawe acara kaya ngene iki seminggu sepisan. Weh. Masyarakat seneng. Sing hadir seneng sedaya. Masyarakat seneng Pak Idris seneng. Lah rumah saku nek Pak Idris ngomong ngono wis sing bayar awakmu sapa ngawur. Iki acarane manten. Mantene. Ora usah ngelang. Dongane apa? Sing penting ndongakno ya sakinah mawaddah warahmah saada sak omah. Ngene lho tamong. Lah piye ta? Manten iki sing mbok omongi aja manten nom. Lah manten nom ngene iki gak mungkin tukaran. Sing mbok omongi manten tuwek-tuwek karepku. Lho kok iso manten tuwek-tuwek? Kudune ya sing enom ben uripe ngarepe ketata. Lah enome mbok omongi model piye ora tak ngrungokne sing penting turu. Paham? Ngono. Sing penting istirahat. Didongane mantene ndang babaran selesai. Amin. Sing didongane iki manten tuwek-tuwek ngene iki piye keluargane tetep sakinah mawaddah lan warahmah. Delok ibu-ibu yang di depan situ. Delok kuwi, Udung Abang kuwi. Udung Abang kae ya. Wah, iku mesti gawatel lembleh mesti ngono.
Aku yo mikir, Pak. Lah ngono diamen tok mulai lebone coro ora. Mari kondi delok lodrok ngene gres karo mlaku rek gatelen kok. Ora apa-apa iki mau wis ket sore. Sadurunge magrib wis enek sing gelar plastik, enek sing gelar sak, enek sing gelar apa jenenge kloso dhewe. Ora apa-apa lungguh ning dhuwur sak, sing penting aja nganti kemulan sak. Tonggoku enek bar nonton tontonan. Hah? Mulih kemulan sak, dikemuli sak, mulih langsung meteng kamangka rondo. Iki sak apa kok iso Sakidin. Oh iyalah ya emang kula kuwi iki kan namanya jenenge ludruk iki koyo ngene iki. Jarang-jarang awake dhewe ketemu ludruk seperti ini. Jarang Iki engko aku manut karo penonton sing ngarep. khususnya mak-mak. Khususnya kaum mak-mak niki mangke ludruk niki mangke percil CS dibuyare jam piro? Khusus tak percil iki. Khusus tak percil Dibuyare jam piro? 10 11. Napa subuh, masalah subuh Istimewa sampean. berarti awakmu nyagui ya, Pak. Pak Idris, Nyapa? kok kana kono kana ambulan loro, Pak. Lah kok salah bulan Cangkepe dagelan suwek sampai subuh kok masak. ora apa-apa nyenengke masyarakat banyak nyenengke sing hadir ning kene kuwi termasuk ibadah lho jare Mbak. Bener, wong nyeneng niki sebab jeneng ibadah. Ibadah. Sadurunge nyenengne masyarakat nuturi manten tuwek, manten enom kabeh sing hadir bengi iki. Awakmu rep nuturi manten. Apa mandi omonganmu? Lah kene iki masamu. Lah awakmu lho pindho arep nuturi manten. Ora masalah kuwi nyuk-nyuk. Iya nek Lho kuwi nyolak lah gantengku kaya ngene mbok celuk munyuk. wah, ya bocah kaya kloset e ganteng. Aku kaya kloset awakmu kaya telet umum. Berarti Pak Idris kaya apa berarti? Pak Idris yo tetep Ngene. piantun sing bijaksana. F coba nadanya F. F kakak. F. Ceritane awakmu sing beda. Sapa Mbak? Sapa jenenge? Mbak Linda, Mbak Linda, aku Pak Idris. Mas Rofik, Oh, iya. Aku Mas Rofik, kowe Mbak sapa? Mbak Linda. Ah, iki Aku wedok. Iya wedok. Dadi nembang nuturi Mbak Linda karo Mas Idris. Mas Idris. Mas Rofik. Mas Rofik, Heeh. engko mari ngene, pokoke buyaran ludruk iki jajalan. Tenan istimewa. Mau enek resep. Iki resep. Oh, berarti aku dadi Mbak Linda sampean dadi Mas Rofik. Ya. Langsung praktek ning kene. Iki lho kok maksa aku ki lho ngomongi mantan ki lho. Oh, ngomong lah yo resepe ya apa ngono. Nembang ya, nembang, Ya. nembang apa kuwi jenenge lawas mayor ya. Ayo ini Mayor. bener-bener. Pemene kowe jajal suara wedok iso ora? Iya, yo yo. Lah kaya iki mau lho. Suking dalu. Ya, Asik. kowe Mbak sapa? Mbak Linda. Aku Mas. Mas Rofik. Oke. Mesti terus angkut petok bar iki acara ludrukan Mbak Linda terus. Iki lho kok bisa. Iki lho tak omong isih tak. Kalau tenan kok Lah, barai. oleh ning urung garing kok nyebut. Ini engko Mas Mbak Linda sama Mas Mas Rofik. Rofik Nggih. bar ludruk rampung jajalan ning kamar. Iya jajalan ning kamar kok tau kok. Iya wong loro. Iki lho meneng sih kok rumah saku kok. Iya ya Pak. Tanggalmu. Rotok dek, keduren, dek no. Oke, sama no. Lagu gandrung, eling. Eleng. Kan langsung piye to? Lagu lawas, lagu zaman biyen. Iya. Terus Mas, terus. Bisa keduren ora. Raiku lho mbok obok. Kowe kita balik kene lho. Lah kena ketok. Iki rai kudu banyu kocahan. Cek lho. Irung banger duwe. Gila. Iya. Eleng. Wong iya. Oh ya Mas. Iya. Gini, lawang tutup Pak. Glek ning jero. Mas yo lagu lawas kan Mbak Linda kene dong. Wong yen lagi gandrung. pancen apik lagu kuwi kan. Heeh. Tak rungokne tenan kuwi. Kowe iki lho terusno, aja ngomong. Oh, awak dhewe duet kuwi sing dienggo jajan kae lho. Anu 5.000 10.000. Allah, duit. Duit kuwi sing dimut ireng kaya anggur. Duet kuwi sing enek cendole semangkok 5. Dawet kuwi sing dienggo renang cewek-cewek ning pinggir pantai segitiga kae lho. Kaos.
dawet. Ngawur ora mungkin percel muni cawet. Lah iki. Wong yen lagi gandrung wong yen lagi naksir yen barang nuklir. alah ora usah ngono. Jenenge wong wedok kalem Terus Pak. digeret Mbak Linda digeret. Alse. Ning pojokan. Ning pojokan. Ning kasur. Iya terus diambung. Iki lho rong kok. Nadian lagi bokeh. Ono Mbak Linda, iki contone kaya ngene iki kok jalan. Mesti harmonis mesti. Iya ora. Jarene wis jodoh. Apa-apa duweke wong loro. Mari ngono Mbak Linda didekekne ning pojokan kasur dilunggone mak pelak langsung sing lanang iki lho. Lah piye to Pak aku wis gak sabar Kendange tipis-tipis, bedange tuwipis-tipis. ben hubungan menjalin Kendangnya erat tipis. piye. Ireng bangir, dua sapa dek? Irung bangir ya duwekmu Mas. Lambe lipe, dua sapa dek? Lambe tipis ya duwekmu Mas. Jangket nyatis, dua sapa dek? Janggut nyatis ya duwekmu. Bangke ade, dua sapa lin? Pokoke kabeh iki ya duwekmu. Mari ngono, terus sing wedok, Mbak Sing Linda, wedok, geletak, Geletak asik bar ngono terus. tak idoni. Sing nuturi ki aku kok. Mbak Linda geletak, Geletak. terus karo ngene. Terus Mas iku Mas apa? Mas Ropik tunjuk lho. Geletak, Mbak Linda geletak, terus Tak. iki piye. gentenan sing wedok sing takon. Yo, Wih, gimana sing wedok? makan sing lanang takon terus. Saiki wedok sing takon. Wedok kok dadi geletak terus muni. Iki piye iki. Oke. Ngerti. Mas Rope. Asik. Iya. Ayo baleni. Wong yen lagi gandrung wong yen lagi naksir nadyan lagi bokeh jarene wis jodoh ireng bangir dua sapa Linda sampe tipis dua sapa Linda jangkut nyate dua sapa Linda bangkane dua sapa Semua ini milikmu. Iki piye Mas? Dikapakne Mas. mari ngene ya langsung digawe Iki piye Mas? Digawe piye Mas? digawe sampe metu dhewe Iki piye Mas? Metu piye Mas? durunge metu keri-keri rasane Iki piye Mas? Keri piye Mas? mari ngono langsung Harmonis. dhewe-dhewe mari turu terus seger awake bar seger yo entek lagune iki ngono
saya raket. Raket dengkulmu kuwi. Dengkulmu piye Mas? Dengkulmu Weh, piye? bapak. Iki tak sambung. Iya, toh. Iki wis entek, wis rampung, wis entek setok. Paham ora munyuk tenan kowe iki. Munyuk piye Mas? Munyuk sing piye Mas? Munyuk matamu. Seneng dengkul kowe kok tekoki terus kok. Pak Purnomo tembakan bocah iki Pak Pur. Ben bongko karo Mas aku kancane wis bingung kowe. Bingung piye Mas? Bingung sing piye? Wah. Mbok piye Mas? Mbok sing piye? Alah weh. Lho seneng. Lah piye ta? Lah piye? Alah. Suaraku ra iso. Nang kene kuwi ngenehi resep kuwi sing apik. Lah resep piye lho kuwi sampe kowe. Nduk manten kuwi ya kudune diwenehi resep nganggo apa ngono. Ora usah nggae resep lah. Lho, kudune ya nganggo resep no, Mas. Resep apa? Yo resep ku sembarang. Iki mangsamu enek yai sepuh karo Mas aku ora. Enek para yai rawuh teng mriki. Nadane sepenak. Kowe mau liwat di. Aku wah aku gupit tok. Lewat sawah-sawah. Aku mau liwat kulo dalane cowiyut. Wah, iki jane maine ning tengah alas apa piye ya? Lah kok ning kene dalane ombo. Ombo. Cowilik. Wis mamu purung. Aku Iki ning omahe Pak Idris ning mburi gombal apa sing rene. awakmu nek ngomong iki ning daleme Pak Idris iki daharan apa sing rene? Komplit. Nah, komplit kabeh. Mau wis dahar wae awak Takoni Pak Idris lah gawe kopi istimewa. sip kopine. Itu gulone rene belas kita ya. Menjaga kesehatan ben gak diabetes, ben gak kencing manis. Awakmu Akhirnya kancane kabeh ini munggah umur. Lah piye iki Pak Idris kan yo mengerti situasimu. Jadi asam lambung kuwi ben terjaga. Kopi nak ireng pahit kuwi apik. Kopi ireng pahit. Kuwi yo kena nggo tutur manten. Kopi ireng pahit, komunikasi dan pikiran itu harus bersatu dalam menjalin rumah tangga. Komunikasi karo bojone, pikirane digoleki sing apik-apik dienggo rembugan. Ireng iri drengki ora pareng karo tangga-tanggane, karo dulur-dulure, karo sing tuwek, karo sing nem. Pahit segalanya pakai hitungan, khususnya wong wedok-wedok karo Mbak Linda iki. Segalanya pahit pakai hitungan. Jadi nek bojone kayane sepiro ya kudune ngerti. Ngono wong lanang macul kudune ya ngerti, aja bendina wong lanang macul malah njaluk gelang kae sing regane 30 juta, 50 juta, 70 juta. Kaya bojoku ngono kuwi. Ngene iki aku mergawe ku ndagel entuke mung piro. Ngono kuwi malah njaluk mobil, njaluk motor PCX anyar, pancen PCX tenan. Kowe iki lho nyapa ngomongi manten malah nuturi bojomu. Aku dadi kelingan bojoku emosi aku. Coba habis ini saat dulu iki mari kita misi tongkas diterusne kan iki dhewe ora mau ngloro tok. Tidak berdua. Hadir pada malam hari ini bintang tamu yang sangat luar biasa. Oke. Sinden sangat fenomenal. Iya. Kemarin yang sinden satu yaitu Mbak Probor ini asli dari Sidoarjo. Oke. Yang satu lagi kemarin baru pulang dari Malaysia. Menjalani apa, Pak? Hukum cambuk. Alah, seminggu. menjalani konser yang akbar. Konser. Mbak Probor ini sudah sering masuk keluar YouTube, Ya. masuk keluar dapur rekaman. Ini Kalau yang satu lagi yang satu masuk keluar neraka. Luar biasa. padane Jim setan. Jam setram kuwi bayangan lho panas pancen banyak kacang ijo. Nah, dane coba. Oke. Bagi wedok. Oh ya, wedok Mbak Linda ya. Oh sayangku. Kayak dangdut yang viral ya, Pak ya. Dangdut saiki dangdut wakele. Heeh. Anu enek Nyumunata, Nah, iya. enek Adela. Adela. Sing anyar iki sing Telkomsel kuwi. Lah, cek kok Telkomsel dia simpatik. Simpatik. Telkomsel. Gak kartu as. Simpati kok Telkomsel. Oh sayangku. Oh cintaku. Oh sayangku.
cintaku. Sepotonan yang gono, aku sing MC ini, sindene ben metu, sing siji. Yuk, bareng-bareng hari ini masih bersama sindennya Jawa Timur. Yuk, kita sepoti bersama Rodrok Modern Budi Wijaya. Sepoti sembarang mas, sepoti sembarang. Sepoti sing enak, ojo nganti ngisi di sini. Rupamu awakmu kuwi gak pantes gitu loh. Lah berarti ya dhewe dagelan sapi teng CS. Pak Idris rada kane sapi teh. Sepoti cok. Wayo bareng-bareng hadir bersama hadir Bintang tamu kita bersama Rodrok Budi Wijaya. Budi Wijaya pada semua. Hadir pada malam hari sangat luar biasa. Melok ora, melok iki ora. Kudune sabar. Sampeyan iku ya sing sabar ta Mas. Kaya aku ditakoni sing alus iki ya sing alus. Sampeyan kuwi dadi penengah kudune sing adil, Lah sing sabar. iya. Iki sing kene bolos, lah kene kok langsung mbok kenekno. Maksudmu piye? Lah sampean ojo sia-sia. Lah iya, Iki ngono sia-sia. kembaranku kok iso mbok ngenek-ngenek. Lah iki sampean mangsamu. iki sampean nak warai hidup penuh liku-liku. Lah kok iki malah melok ora? Ngono kuwi. Ngono iku saru, Pak. Dadi gak oleh di melok ora. Gak entuk. Saru, Pak. Nek ditiru teh cilik-cilik piye? Yo, masa wong di melok ora? Ngono kuwi. Nek kene yo iso puyeng lho, Pak. Ngene iki. Apa? Adik, malah ndase kancane nggo dolanan. Ya paling gak iki aku ambek mbakku iki kan kembaran. lah kembar. Oh, Kaget aku. Kembaranku. Jadi kemana-mana ada Probo, ada Mbak ini. ini siapa dok? Probo ini. Namanya siapa dok? Nyiliti mas. Lho, sik jenengmu gak dirungokno gak kowe nak. Niki nyi siapa dok? Nyi Probo. Kowe Nyiliti. Coba bos, ini kalau tidak pakai musik itu tidak Saya enak aku ora kedengarannya. percaya toh. Coba Mas minor. Bes, apa B apa C? C ya, C. Ya. C minor, C minor. Saya si Probo sinden panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si percel awak panggung datang kemari menurut panggilan Anda. saya si slentem dagelan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Kalau ora, Yo melu toh mas. ya. Tuh, iso mangap toh. Ora iso mangap iki Yo nembang oleh biasa. ngenyek. Ya, Mbak, ayo Mbak. Saya siliti. Siliti sapa? Di ruangane ra penak. Lah jare kon kenalan. Jane aku sinden kula. Lah mosok ngeses. Lah tibane nyi dadi nyiliti. Lah yo, ya kuwi umpama nyiliti sapa? Nyiliti Pak Idris. Alah, maksudnya kepanjangane nyiliti sapa? Liti sapa? Saya ngono kuwi. Iya. Saya sesliti sinden panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Pak Lurah. Si ketek Lah, masalah. Aja kaya ngono Mbak kok kurang ajar Kuwi beda lagu. nadane meh padha. Kuwi Salam. anu manobong. Pak Lurah. Salam Hormat saya nyapa kok kan putih anu manobong. Beda lagu kuwi. Dane yo Pak Lurah. Lah kok Pak Dase, Pak, Dase masalah. Iki lek kebangetan kok sih. Ora mesakne. Nah, Yuk. Wah, sindene kena tumor.
Dibenakno Mbak gak apa-apa sampean disio-sio tapi ojo cilik ati yo. Lah. Ati ning dhuwur kene lho, ati ning kene. Mane dhuwur ki medun. Mawine dadi ati akhirnya dadi rempel. Masa rekelane plotrek. Kuwi remelo iki nek lanang. Mbak Liti. Nek wedok Pak ya. Lurah. Salam hormat saya. Bang Mandor. Salam thank you saya. Penonton. Saya suka Anda. Pak Idris. Mana sawerannya? Nembang sak nembang iso. Yo iso to. Sebang apa-apa iso lho. Iso no Mas. Nembang sing saiki-saiki sing anyar-anyar. Sing terkini. Ya. Iya lah yang viral itu loh. Siap, gerak. Oke, nembang sing enak ya, Nduk. Iya. Nadane spiral. Sagading gading. Pak dung ding, dung pak dung king. Pinter. Sakeding-keding Pak dung ding di Pak ding ding sakeding-keding Pak ding ding di Pak dung ding Sekeding Pak Idris jengking. Lah apa Pak Idris jengking? Kowe gak iso kowe ya? Gak iso, gak iso. Tan semut. Semut gak iso ya kowe. Ora apal kowe. Gak apal. Lu kancane kowe loro apal. Mulane sak gepo tiktokan. Gak iso sampean. Kaya layangan sewangan ya. Kowe iso ora ora iso ngomong ora iso tak ganti liyane. Tapi jogetin tok sing iso. Lu masa lagune ra iso mbok kaya proboke lah nembang iso. Bes. Ora ngono kuwi masamu nembang sing kaya ngono masamu. Bes. Kok. Enak deh. Mau ra gelem. Dekres. Lah nek kres mbok balik. Maksudnya nadane ku lho. Lili lali lali lala helikopter turun ke padang banyak askar bawa sinapan aku heran anak sekarang kecil pandai bertahan oh idol lili lali lali lala lili lali lali lala lili lali lali lala. Sabora. Bisa to. Lili limuli. Alah. Sik. Limuli kuwi apa? Iki ning lodro. Kita kowe kan ning nada gak kaya kancane sing telu iki to. Lila. Anu Mas wis sampe rokokan saya Mas mulai sore mau. Nah. Wis tak kendangane saya. Lagune apa wis? Musik iki. Wis musik iki wis, waktu iki wis. Ya. Oke. Wis lagune apa to? Jalmu lagu apa to? Lagu sing anu ngetren. Ya. Ya. Ico yo oleh. Oh iya. Sing ngebit. Iya sembarang. Kicau mania. Sak. Loh, mati. Aduh. Lah kowe iki melodi apa ya nek tek tek Kowe mengatur metronom. Ngatur tempone tak tung ngono. Berarti jajal piye? Jajal. Ku melodi apa? Wow. Melodi. Ya melodi. Gue 30 menit tuh. 30 menit lagi. 5 menit kok. 5 menit. Ya pokoknya 30 menit lho. Ayo. Dung tak dung tak dung. Kowe cek ya. Kowe cek. Iya. Ya. Dung tak. Lagune apa Mas? Kicau mania. Oh iya. Dung tak dung tak
barang yo copek. Sok tagak kon timbang raimu tak pongol. Sabar, Bro. Sabar. Puncak kono lho yo. Koyae nyanyi gak mlebu-mlebu cangkeme kancane jeber pisan kok. Sabar. Lah aku ora mbok kodo lah kene penyanyi anyaran nih. Tak kowe muni bengok wis Langsung bengok. Langsung kalah karo kancane. Tak dudung tak. Tak dudung tak bengok lho. Iya. Tak dudung. Biasanya aku sih bengok. Lah timbang kancane mau bengoke Kupeku tak disiki lho kowe pas aku maju ke depan. Nembang sing kepenak. Iya. Gamelan ya, Dok. Oke, Jawa Timur iso. Jawa Timur iso. Ngremong iso. Yo iso ngremong aku. Ngremong anu mah Apa? Boleh. Ngirim apa? Coba, Ngremong Mbak. tambal terus ana apa ki? Kok Ngremong apa? tambal Tambal. Tembel. Tembel. Ayo karo nambali aku itu. Ya tasbel. Iso. Iso Jawa Timur berarti kan. Jawa Timur. Asli putih ta? Aku yo anu wok dhisik wok. Wong iki lah. Padha ngono lho. Oh, madem. Saiki pindah ning Petiye. Kowe nggon kape. Kenapa? Endi saiki? Yo kan aku kan nek di luar dagel ngene iki aku kan usaha to Mas. Ning saiki iki. Petiye. Sik no petiyen kuwi nggon apa kuwi? Dodolan. Bakulan. Bakulan apa? Proto. Proto ya apa? Pangan manuk. Manuke sapa? Manuke pahit. Tak wapuk. Ya, sing apik ya, Dok. Enggak Kene apik dhewe. Loro to ceritane iki khusus. Ngono. Lah ngembang. Ae dhewe memang melu Budi Utomo iku. Ini universitas. Jaya. Uniwijaya. Ngawur ngawur. Oh Budi Wijaya. Di Wijaya lho. Saiki duwe TV gedine. Wah tenan. Sukses saiki. Mas Dodok iki saiki. Adidi. Lah yo ki masih jenenge Dodok. Iya. Pergane masih gede ya. Nembang ya, Dok. Oke. Nah, sing apik mari ngene terus nih. Ya. Ana komplit dah. Komplit dagelan ngelumpuk ning guri. Ya. Apa iki Mas? Ya kamu tunjukkanlah apa bisamu. Musik apa? Musik. Minor Mas, minor. Ah, wes aku nyanyi. Mari kan kamu memberikan apa pada para penonton, pada keluarga besar Pak Idris mau wenehi apa, ngono kan penak. Meni opo? Ini ra nggo apa-apa mene. Maksudnya awakmu nyuguhi ngono sing rawuh. Ya kudune Pak Idris sing nyuguhi kok malah kamu kok nyuguhi. Lho piye ta jane? Maksudnya awakmu gawe gebyar apa ben kene murup ngono lho panggunge. Dibong. Awakmu kok iso Mas, tunjukkan Mas. Hei. Iya. siapa? Siapa? Minor Kan ya apa? Ya ngomong gitar apa? Iya, Gitar apa keyboard apa? Ibot. Ya C apa G? C. C apa? Berulang-ulang kali telah ku katakan. Mas. Duduk kuwi ya. C minor. Atau Mas. Gendok deno santri lulusan pondok. Mas. Isih Duduk kuwi. C minor. Duduk kuwi to. Duduk kuwi kok. Duduk kangen suarane. Iya kuwi. kaya kuwi. Duduk kuwi. Duduk kuwi kok. Gadis manis Kalimantan. Oh ya apik. Anyar iki Mas ya. P apa? Pak. Apa malah kaya cah TK. PP apa? Lah iya. Lah apa kok terus mbok ejak P apa? Nadane sama Mas. PP apa? Pian sungguh mempesona. Apa? Ulun jadi jatuh cinta. Apa? Pada pandangan pertama. Kakak
gadis manis sekali mantan. So nyanyi lho jane. Bantal kulit tak sayang-sayang, rasane kaya wong kedanan. senyilik ini Kok lagumu morat Orang karet kowe piye to, Pak? Lagumu morat banget. gadis manis sekali mantan. Lagumu morat banget. Kita isi grogi guri. Mas, grogi opo? Sama ngono. Bener, sing gurih bener lho nadane kena. Senyum tipis. Yang menawan Bener. gadis manis sekali mantan. Ya. Bantal kulit tak sayang. Kilo, Kak. Rasane kaya wong kedanan. Ya ya. Iki perawan Kalimantan. Nah yang bisa kita tahu gadis. Ya bener. Ya bener, tapi iki lagune ora ngono kuwi. Kowe kok baca kono, kowe sing ra iso nyanyi baca kono. Nah, BPEC. cek matamu. Tahu apa? Kok kowe sing ra iso kok. Gak iso, Dek, gak iso. Siap. Rut. Siap. Ayo. Siap. Gerak. Kamu tahu sekarang bulan apa? Mulut. Iki wis siap gerak ke mulut mati. Iki lho ora apa? Mulut tuh nang hitungan Jawa mulut no. Dileboni lalat. Dileboni nyamuk. Apa iki? Mulutmu klebu. Ngerti. Seneng nek kancane ngono. Untuk musibah seneng. Apa? Agustus. Agustus. Siap. Gerak. Kamu harus tahu. Paham enggak? Paham. Paham, Pak? Siap loh. Kudu tegas loh. Paham. Paham, Pak. Rumah mana kamu? Rumah Jawa Tengah, Pak. Di koi ora. Tenan ora. Ora ikhlas di koi. Tenan ora. Ditakoni to, Pak. Ya weh. Dek Prabowo. Siap. Asli dari mana, Dek? Sidoarjo, Pak. Rumah Sidoarjo ya? Ya. Kesini tadi sama siapa? Bener-bener. Pinter, cepet. Boleh. Ya, daerah Jawa Tengah ke sini. Pinter. Tuh jawab. Apa, Pak? Iki lho iso. Iki lho iso jawab. Wong loro iki lho pinter-pinter iso jawab. Gak jelas lho. Iki lho contohnya. Contohnya iki lho iso jawab. Dek Prabowo. Siap, Pak. Soto coba sebelah apa, Dek? Ada soto, Pak. Pinter, seneng kamu soto lho. Dek, senam. Yap, dan coba bisa. Ya, perjalanan 8 jam. Ya, apik lho perjalanan 8 jam atuh sama Jawa Tengah ae. Wis coba bisa. Siap, Pak. Loh, kok siap? Kok takon ngidoni Pak Idris kok siap iki ya? Tidak boleh itu. Mosok do. Ndek mosok takon ngidoni Pak Idris. Halo. Kapal kowe. Mosok yo do. Siap. Lut. Paham Dek Prabowo? Kalau ada musuh gimana Dek Prabowo? Dihadapi, Pak. Kalau ada musuh gimana? Langsung saya lawan, saya tembak. Tak sogok, Pak. Iya, aku gak teko musuh ning awakmu. Lah sapa? Kowe iki siap sedia enggak? Iya. Oke, siap. Nadanya C minor. Mari ngene, agak metu, oke? C minor. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Gedang sapa sak corong dipangan codong timbyang biar kulurisan bedong. Pedote layangan sing dadi parang, tapi ojo sampai pedot sedulurian. oh Mariam Soto. Napa burung aja kena. Nyapa Mariam Soto ngono bahasaku. Paham gak lagune? Paham. Membiak mayun paman. Suarane Ke Gedok. gedok dong. Gendeng belang. yangan Nyaram yai nus mantara. Banyuwangi kul Buluele. kulon kono wetan segara lor lan kidul lalas angker Kaliwian
polisi belajar. Kita itu nih. Kalau nggak polisi belajar baik. Berambiangan belam. Ojo takon Senang susah Anti sangga. Kancane dhewe sing tok. Piye kancane ya? Aja takon seneng susah hang disangga hang disangga hang disangga hang disangga pas ya dan dangdut ya langsung dadi ya aring-aring biakar gedang campur sapi timbian orang biangor kulo nison pedak terus hop iki ceritane piye iki wedi nang buri lah ya maca ta iki Maca apa to, Mas? Iki awakmu mau dinteni karo Buri tulisan kok jagalah kebersihan ngono tok iki. ya ampun iki kan lodro briefing Briefing, di Mon. briefing Wah, piye wis dipiping ta kamu iki ceritane ngene lho, Mas. Iki kan ceritane wayang Ramayana. Ing negara nalika diraja Ratu Buta Rahwana. duduk Anoman putih neh. Anoman opo neh? Anoman putih. pas aku Iki ngene lho, Mas. Iki lah aku jeneng juragan Lodro. oh ya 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 Lah iki kok sampeyan sik ning kene iki nyapa? ya terus bener bener mbok ora Ah piye to, Mas? Ya, nyapa awakmu rono. Lho sik to, awak dhewe iki ceritane piye? Ceritane awake dhewe kene kan tanggapan to. Oh, tanggapan. Awakmu sebagai juragan. Juragan Lodro. Nah, aku karo Mas Persel karo Mbak Probo sebagai anggota. anggota. Aku kan juragan Lodro. terus Digendak karo Mas Didi. Aku mlayu. Apa doyan Mas Didi karo awakmu kok digedak? jenengan lak kuwi ra roh Dinteni bayan juragan Lodro. Awake dhewe iki wis dinteni karo Pak Taji. bayang taji Ya, ngono berarti Ini nanggap Lodro. kowe iki dadi bojone bayang taji sampe mosok gak ngerti. iya Sampeyan kan bojone to. Bojone sampeyan kan njaluk Eneke sampean marani rene iki mau enek. enak Perlu apa kuwi to. perlu apa lah kan aku penceluk kok Ngene lho, dramane masak lho. ini lho aku ki bojone Bayan Taji ya perokne sampean kabeh iki Iya. Terus pengen tanggapan apa gak enggak aku setanggapan dhewe ya iki awak dhewe ceritane. oh iya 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 pengen ceritane pengen lah aku iki bojone Bayan Taji kepengin nanggap Lodro wah ngono ta Sampeyan kleru dari ini. dan apa Ning buri wong ini. kok capek omahe iki. celur-celur ben celurene sapa ben taji no celur rene ben Bojone sampeyan celuk njajal. iki mari ngene nak rene delok Nek nyeluk bojone sampean apa? wah bojomu Sampeyan nek nyeluk bojone apa? Papa apa sayang? bojone propot tau wae Nek nyeluk Papa Taji aja ngenyek bojoku tanggapan. Prap. Telung papa lho, Kang. bojomu pucet Kang, nek nyeluk kuwi lho. Mosok papa. bojomu aku Mas, dindekne Mas, anu terope ndekne Mas. Pak emosi to. sabar Pak sabar bojoku iki bojoku Cak iki bojoku ya terus sing nanggap rodrok sapa aku ora nanggap kok yo fakir kowe iki nanggap apa ora lho sing nanggap aku lho Cak aja kaya ngono sampean aku iki lho kate nanggap Lodro lho Lah kok sakne nanggap lodro kok nanggap kok aku seneng kroket. apa Kroket. seneng iki lho Ana nopo kuwi? Bapak bakso kuwi ora mau kamu. Ya boleh. iki bojomu iki cerita
bojoku. Aku kepengin nanggap lodrok ngono lho, Pak. Tapi aku ra seneng, aku seneng orkes. Lho, gak iso. Kok iso seneng orkes iku? Ya lodrok lah, nguri-nguri budaya Jawa. Sampeyan orkes iki sing mbok senengi apane? Lho, tenan lu biduane. Ya apa ning nyanyi rok samene tas sawer. Mamula pernah iku seneng nyawer biduan. Iya. Mangkane iki lho cak deloken. Rumah tanggaku iki koyo ngene bojoku seneng orkes. Ada rumah tanggamu murid-marid aja. Murid-marid rumah tangga laran lho. Ya aja ngono ta, Pak. Mas boten niki nanggap lodrok siap boten. Kanan sih. Mangga lomba jilat es krim. Apa ya apane? Juragan lodrok. Ya iki Pak juragane, Pak. Juragan lodrok. Juragan Umurne. Iya toh. Iki anggota iki dhuwur kabeh. Aku dhuwur. Dhuwur. Kene kabeh. Dek. Ayo ngene dira-dira. Tanami. Sampeyan sida apa ora? Nek sida sampeyan daftar DP. Wis tutup ya? Soale iki lodrok paling laris ning Jawa Timur. Nek sampeyan sida langsung sampeyan tak DP. Nah, ngono. Loh, Lho, bapak mengae. Bingung ketuae. ya apa sih iki? Sampeyan lak arep nanggap lodrok ya, Pak. Tanggap lodrok. Lah iya, ben sida sampeyan tak DP. Pak, ini Pak. Kok awake dhewe sing DP iki kono rene ora kene rono. Akeh-akeh nek sing nganu sing arep nanggap sing DP iki mesti batal. Iki ben ra batal ya aku sing DP. Kak, Ini nutupnya, Pak. Regane piro ta DP-ne 20.000. Lah iya, Lho, terus dari 40 juta kok. DP-ne mek 20.000 ya. Sing penting ki enek anu hitam di atas putih. Oh, kuritansi. Kuritansi. Kurikulum. kuwi tansi Kacau. Sembat aku. Kacau. kuwi, Mbah, kuwi. Kuwi. Apa kuwi? Kuwi tansi. Oh, iya. Tansi, Pak. Kuitansi. Yo, kene. Wis, kon jeneng aku tak setujoni. Tapi tak dangno mek 2 kilo. Loh, yo gak iso Pak iki lho anggotae sampean takoni dhewe kok iso pen bangno 2 kilo. Anggota lodrok kula niku kira-kira wong 500 wong, Pak. Aku kok rata kae. Lah sing lodrok aku mbok ben kok bebas. Wis tak kene iki gone gak enak. Lah saiki kan gelem ora nek ra gelem aku balik. Pak kok ojo geger ta. Lah piye sampeyan? Gelem ta? Lah kan Tak apa, gelem. Pak iki sampeyan den aku. Apa lu ngene? Lho, Pak, Anggotamu piro sih? iki lho 450 anggotamu piro? 400, Mbak. 500, Pak. Ayo, Pak. Sing mati. Apa ae? Apa laka? Eh ya weh. Sidakno ya Pak tanggap lodrok. Ya wis kita tak setujoni. Api. Lho kok ana tapine? Iya yo kudune campur sarine. Ana iki sampean takoni dhewe iki lho. Hah? Iya DJ. Ada di opo. Masih sing zaman saiki ki lho, son berok kan. Orek, Mbak. Ah, ketua teteh. Sampeyan sida nanggap ora? Ya juga. Supaya nanti lek gak sida nanggap, karuan aku ben gak dadi bojomu. Wah, ojo saya. Ya bayan nanti pensiun mari ngene dadi batang e. Lho. Apa bayar dadi batang? Lah iki. Pensiun lho batang. Lah ya apa lho Pak iki pokoke sidakno nanggap lodrok iki sidakno. Tak sidano. Ayo, deal, Pak. Tapi aku jalur lakon. Apa? Sembarang sampeyan njaluk lakon apa ini mesti Lho iki nganggo- sok Pak. Ya. Ya, Aku jalur lakon sampai titik. sampai inti. Apa? Oh ngomongnya gitu. Apa? Kajiannya apa? Lah aku jalur sakene. Nun sewu, Pak. Nek khusus sampai inti niku dereng nate nglakoni lintune, Pak. Oh. Nek lintune sedulur nate dilakoni. Tangan ini. Tangan ini Ya jalan. iya Pak. Yo, tari. Ki. Sampeyan niku napa? Arek itu apa gak kon? Apa? Mbok.
khusus. Nek sing lakon iku mriki dereng nate nglakoni. Liyane niku mesti Liyane saged. Piye tanggapanmu? iso, Pak. Iso iki pancen iku kaya lodrok iki mente karo Joko Sambang. aja kesambang kok ora iso. Pak. Liyane Pak. Sambang. Liyane napa? Liyane lakon ludruk napa sing nyampe hafal? Apa? Sarit tambah oso. Aja. Iku mriki nggih Iya wis tarik, Pak. sarit. Aku wis arep. Mriki nggih dereng nate nglakoni. Saiki ngene. Tangan rapi-rapi. Aku njaluk lakon ditutuk. Apa Pak? Sambang. Oh, Tak bisa kan. Ayo tak kondang, Mbak. aku tahu main ku ya. Joko Sambang. Iya, tahu kene cah jelasin, Pak, tapi anu lho Pak, dereng tutuk kok riyen. Napa jenengan hafal to Pak lakone Joko Sambang? Lagi piye ketua dilaporane ngene iki? Ludruk kok jenenge apa? Ludruk kangen job. Lah napa? Ketua ta. Ludruk kangen job. Lah sing penting ludruk enek jenenge kok. Tapi laris kok. Laris. Kangen jok laris. Laris. Seni lodrok kangen jok. Seni lodrok Kangen job. Iya, Pak. Joko Sambang. Iya, lakone Sama saya. Iya, kaca. Joko Sambang, Pak. Iya. Oke. Iku. api Pak itu. Api apa? Lah bini apa? Bini apa? Ireng. Anu ta ya. Iya. Lah aku manut kowe sing dobrak. Joko Sambang gak bisa kena abang kenek konek kote konek. Ah, Pak Taji. Joko Sambang niku adegan pertama itu napa biasanya? adegan pertama ku Lurah Abilowo. Lurah Abilowo. Abilowo. Goleki sing pacare biyen dikuras iki Rabi Cari Gargowo. Oh, Lurah Abilowo goleki Sutina. Terus Aduh kuno, Sutina wis dirabino dipoto-foto. Ngono lho. Lah tak gelem. wis ngene Pak, dino iki ben ludruke tetep mlaku sampean sutradarane. Lho kon kok. Tak karepmu. Ya. Pokoke kok sampean metu. Berarti sampean sing ngatur, Pak. Soale aku nek lakon iki urung tau tak. Iya, makanya Bapak jadi oleh DP. Jangan ya, Pak. Angen-angene sing duwe gawe. Iya. Iki pengen didiane, pengen diawane sampean niku cocok karo atine. Cocok kon, sing kene dilewer. Mboten napa-napa kepuasan pelanggan adalah kebahagiaan kami. Oh, ya apa? Dimulai sakniki Pak. Hah? Ludruke Ya iya. Hanya goblok. Sakniki lho, Pak. Ya saiki lho, Mbak. Saiki. MC Nono dong. Iya kan MC Nono. Saiki. Gelar kebiar. Oh, gelar Seni lodrok kangen job. Pada malam hari ini, Lodrok Kangen Job akan membawakan sebuah lakon dengan judul Joko Sambang. Joko Sambang Pendekar Gunung Gangsir. Joko Sambang. Pendekar Gunung Gangsir. Joko Sambang Pendekar Gunung Gangsir. Adegan pertama napa Pak? Ayo Rabilowo no. Lurah Abilowo. Rek sing dadi Lurah Abilowo sapa rek? Yang metu rek? Lho. Lah piye iki lho kok rek iki? Lho. Lah jarene Lurah Abilowo metu. Iya tapi aja rek sing dadi lurah Abilowo metu rek. Aja ngono. Ini lho jeneng kamu lho. Loh, tapi aku lho, Pak. Lah sampean iki nang apa ora? Sing dona iki lho, Pak. Kok timbangan gak sida main iki lho. Pemain. Lah pemain A niki. Ya api. Niki pemain A. Dadi apa aku? Lho kon kok. Kok aku dadi apa, Pak? Awakmu dadi lurah Abilowo. Lurah Abilowo. Suwun aku dadi lurah. Dadi apa, Pak? Awakmu dadi lurah Abilowo. Lurah Abilowo. Pak Haji, saya tahu pemainnya. Saya apa?
gagah lho. Kayak ketu. Sing durung kenal. Sing wis kenal Hamato. Yo iki gambare Lurah Rabilowo. Iya, kon Lurah Bilowo. Ya anak togot aku. Ya apa lho, Pak? Iki lho Lurah Bilowo sing kondang kesuwur. Ngono lho. Ge, koyok cocote wong iki mang. Pripun, Pak? Saya, Pak. Saya telek. Pemainnya api-api ora percaya. Pemain ablek ta. Pak Taji. Nek Lurah Bilowo pun dugi terus apa? Lurah Bilowo. Goleki pacare biyen wis dirabi wong. Lah, saiki awakmu mikir seneng. Ngono ah. Heeh. Dadi Seneng kok rada paksa. rada paksa. Heeh. Lah, aku rada paksa sapa, Pak? Sutina. Pak Ini Taji. pacarku Sutina. Pacarku Pacarku Sutina dirabi wong, awakmu ditaken geneki. Oh, ngono ah. Madosi sinten? Bu, Duh, maksudnya iki lho perane niki goleki sapa? ini Sutina. Pemainnya jenenge Sutina. Nggih ngapunten anu Pak Taji niki kan Sutina sing dadi Sutina niku dalu menika mboten dugi, absen soalnya dari arisan wau mboten saged dugi lho, Bro. Kacau ini. Sutina niku ayu mboten? Ayo Sutina. Pripun nek digantos bojo jenengan? Ya. Pak, aku gelem Pak, dadi Sutina Pak. Bayarane 2 juta. Purun mboten? Dilem. Ya Pak, Lah kota liyane cuma bayar 250 lho. dadi Sutina. Ora awakmu Sutina ogong-ogong. Ya oleh 2 juta Pak ini. Bayarin 2 juta. Aku berarti dadi Sutina. Nah, ini yo. Wis ah. Tapi gendok-gendokan lho ya. Wis ah. Di manut pemainnya to, Pak? Gendok-gendokan lho. Oh, Nggih, kan namine ai. Lodruk niku kan sandiwara. Sandiwara. Suara kadang-kadang temenan kok. Kita pengalaman itu. Sutina wis padha awak. Iki Mas, Sutinae pun Loh. Iya. Sumpah gak ketemu ya apa sih kabare? Salah aku iki nang garewan nang rene anak. Gak petuk. Apa sih Pak? Masalah kon dadi Sutina kok manas ati kon weh. Loh, salah aku apa iki kancaku sekolah? Tapi kancaku jangan mosok. Pak Taji. Pak. Sabar. Etok. Wah, semunggo. Semunggo terus dadi temenan ae kacau aku. Ya ora apa-apa. Aman. Iya Allah. Ya Allah. Bu, Ya aja ngono ta Pak, iki kan apen-apen etok-etok. apa-apa. Piye? Awakmu iki ya. Iya. Dadi Lurah Bilowo biyen duwe pacar dengan Sutina. Tapi Sutina dirabi wong, tapi tetep awakmu goleki. Ngono ah. Awakmu janji paksa, tapi gak gelem. Diruduk Iya diperkosa gak gelem. Iya. Sutina. iya, Cak. Elek jaman semono Sutina. Awakmu pacaran karo Lurah Bintoro. Lo melaku ngarepku Sutina celeki adikku. Klemben roti. Pinter. Biyen ya saiki. Ya. Biyen nalika aku pacaran sampeyan aku saiki dirabi karo Lurah Bintoro. Loh. Sampeyan aja macem-macem karo aku lho, Cak. Lo gak iso Sutina. Aku ado tekan kono moro mrene tujuanku goleki awakmu Sutina. Pengen ku kon kudu dadi bojoku Sutina. Gak iso, Cak. Aku wis duwe bojo. Lo. Apa iku maksudmu apa? Kon royo apa? Remis. keris kok keris. Apa? Remis. Oh iya. Sutina. Aja macem-macem, Cak. Loh. On
gelem gak gelem kudu dadi bojoku Sutina. Wong urung diapa-apani barang Pripun Pak Haji? Sae to. Saya apa? Tambah jago kae. Lodrok larang lho, apik to mesti. Gelem gak gelem kon kudu dadi bojoku Sutina. Gak sepurane. Lho. Kon nek gak gelem Sutina, bengi iki kon tak arep kene Sutina. Wong kon. Pak, iki lagi dialog sampean ora nesu. Iki lodrok. Innallaha ma'asobirin gitu Sabar kasihane Gusti Allah. Nah, yo paham ngono lho. Kasihane Gusti Allah. nah Sabar. Sing penting kau juta. Oh, iya. Iki ngono semunggo. Tak perkosa ya gak temenan. Dene temenan ya gak apa ya. Tak turut wong kon. Ya apa Sutina? Sepurane cak aku gak iso Cak yo. Dadi kon gak iso nrimo aku Sutina. Sepurane yo Cak. Lho, tak paksa kon Sutina. Gelem kok Sutina. Sampean arep apa? sampean nyapa Sampean arep apa? etok piye etok Pak Haji Iku namine etok. Lho, Sutina mlayu nang kebon. Lho, ana peribasan. Kontol taru neno dandang lemprit. Lho, mlayu nang kebon tiba glodok. Tak kon Sutina. nyapa sampean sampean iki nyapa arep nututi ngono iki lho Bojoku dadi lakon Pak Iki lakon lodrok. sampean ngemati ae ngewasne ning kene Lho, bojoku tiba rumah. Endi to, Pak? wah duh Pak Pak Haji. Kuwi mau lakon lodrok. etok dadi temenan ae kacau. niku mboten temen niku Iki lakone terus piye, Pak? Ari Sutina mlayu diuber karo Rabi Lawa terus apa sing metu? Joko Sambang. Saiki Joko Sambang. Rek sing dadi Joko Sambang rek. Metu rek. sik Lho jenenge iki umumne rapal kok. taparanane oh wis Mesti pemainnya anu inti Pak. sing apik to Pak Sampeyan lho disalami ra gelem piye to? Joko Sabang bae patrol piye to? pripun sae to pemain A kabeh niki Alah. Joko Sabange katakon dedek. Pak Haji, pemainnya saya to. Saya opo? lho pilihan lho iki Tolong makune ya. Mengene kumat. lah kudune Ngene Joko Sabang. Masa. Tuh. Ayo. Kane golok biar. Pilo contone. Sorry. Yo. iki wis pancine padha ikelake Joko Sambang sing ya dilakoni Pak Haji, Joko Sabang. Kaya teh. sampeyan pripun? Saya to, Pak. Kacau. lah pripun to
Jare metune Joko Sambang iki Joko Sambang lho, Pak. Keren. Hoi! Apa? Kok sampean sauri? Sampean iki sing Sampean ki nanda. ora usah nyauri. Omongane piye? Kenal lo. Ya iki Kang aran Joko Tenge. Sambang. Joko Sambang. Joko Sambang. Joko Tengeng iki aku. Aku mudhun saka Gunung Kembar. Lho, Apa kok? Kembar. Gunung Kembar gununge sapa? Gunung Kembar, gununge Marimbar. kudune napa, Pak? Kudune apa? Gunung Penanggungan. Cuk. Inna waha ma'asobirin wong sabar Sabar to, Pak. Kasiane Allah. Pripun Mbak Taji? Ya aku Kang aran Joko Sambang. Mudhun saka Gunung Penanggungan. Lah piye to lho pemain iki lho manut sampeyan to Pak Taji. Aku iki greget. Lho kon kok melat, Cuk. Pinggo. Sesuai skenario dari Mudhun saka Gunung Penanggungan. Gathekku. Gathekku. Ya piye to, Ji? piye to, Ji? Gathekku mango. Iku mau apa? Yo, gathekku mau. Aku gathek nang ndi? Aku ndok kene goleki sapa, Dik? Iki lho goleki sapa? Geleki mboke. Jenenge Sut. Nah, lo kalah digendong. Iki lho. Lah kok disutne dhewe tangane. Lah apa kok sampeyan moro-moro digendong? Aku mudhun saka Gunung Penanggungan goleki Sutinah. Sutinah kuwi pacarku. Lo. Mbokmu. Duduk pacar. Den, nyapa? Nya, kadang. Nya, nyapa? Nyapa? Pangeran. Goleki Sutinah. Mbok Sutinah. Mbok. Mbok Ratu. Iku nyelomboke iki nyelomboke Pak Taji. Mbok nyelomba. Niki lho omongane ben dibacot nih. Pripun? Mbok, Dramane sae Pak Taji. Sae. Timbang. Mbok, iki aku anakmu mbok sing teko, Mbok. Cocok. Cocok ya, Mbok? Iya. Piye, Mbok? Anakmu wis mudhun saka Gunung Penanggungan. Mudhun saka dawa sampe ngisor. Dari atas turun ke bawah, Mbok. Dari turun ke jurang. Ke jurang. Jurang. Ya, Mbok. Mbok, aku sing teko. Barek peno, barek aku, barek-barek, Mbok. Iki ngomong apa to, Jan? Kok sembarek-barek. Piye? Anakmu sing teko, Mbok. Ayo Haji. Lagi udah kebangetan. Pemain iki. Yo, iki Mbok. Aku sing teko bakal teko, Mbok. Mbok, rene Mbok, aku sing ngetendok kene, Mbok. Mbok, rene aku catur. Mbok. Jangan pegang dulu. Jangan pegang dulu. Tatanen. Saja ada berkenalan. Jangan temek dulu acara ren. Kok iso petuk kok iso ngumus rek. Iki sapa iki? Pacarku. Mbokmu. Iki Mbok. Mbokmu. Kan anakku ta. Iya. Lu gak apa-apa karo anake. Mbok. Karo anake. Boleh. Pak. Itu adegan niku mergo kene wedi padha. Katung. Ya apa sih, Pak? Loh. Loh. Nak. Pesuatan tau pecut jar. Pecut aku jar putraku. Si Adi. Kacau iki kacau. Kacau. Kowe malah luwih kacau kowe iki. Sampe ning ngajari sing tenanan. Kowe luwih ngawur kowe. Mbok, aku sing teko barek peno, Mbok. Aku diuber-uber karo Abi. Abi gendeng.
iki kono bojoku. Pripun, Pak? Penjiwaane saya. Pripun isine awak mbokmu lha iki madul dari besar Allah bilawo awakmu ki njaluk tulung anakmu lha awakmu kok tulungi jenenge anak kudu nyembah sungkem boy awakmu nyembah sungkem iya Tulung ana mbokmu iki ya nak. tak tulungi mbok sadurunge aku ngadepi marang sapa Sukire sadurunge aku ngantemi Sukire mbok lho Sukire Sutina mbok Sutina aku sadurunge ngantem si Abilowo aku njaluk pangestu barek peno mbok ya Iya nak. dekem ya Tuku baju ini. Nyapa kok sampean malah Genteni. aja kok kereta blok Lah pripun? kenapane kaya kereta ini lho mbak waduh mbak sampai bilang dino gak ketemu mbak lagi ketemu kok saya bener toh ya ayo bener iku mang mbok aku njaluk pangestumu ya Pangesku ku banyu milion nak. Emang ana mbokku nang karo Abilowo. hei opo Kaya disemauri lho. Pak Taji. Iki sing metu sapa neh? sing metu ki Lurah Bilowo ngajak Sutina awakmu ngalang-alangi iya wis hei Lurah Abilowo rene ora kakak tak antem raimu lho oh weh cek tadi nek ngene ta kamu jangan ngerti ora lek tau kecet wae deh terus tambah suwe tambah angel angel aja deh garapan kayaknya piye udah kurang ngomong guyon macet ya apa nek kan yo mampu jangan rek kok elek titik contoh terapene aja ngodrok Pak Taji. Cair toh. ayo apa sing nganggep pakaian cocot yo angel ya ayo ngene lho apa kok sing ada kontrol tak lutut kok berarti apa gak kenal oh gak kenal gak kenal Pemain A ketemu pemain A. ya gak kenal jadi sementara gak kenal yo kok kenal nih balik gak balik hei ora rene ora oh iya sik pak sik ayo hei lurah lakani ora aku ra apa tanah pobol tak jejeli aku gak kenal karo kowe aku yo gak kenal ojo gak kenal e ayo kita dhewe piye to dhewe pak nah awakmu kan rumong sombong foto-foto di foto-foto oh emosi dolak kleru oke iki kok kleru lah pak iki emosi aku yo apa iya emosi aku yo emosi awakmu iki sarepku kok nyodok oh yo balik ayo emosi sapa jenengmu lo balen takon nom-noman wani ngadang dalan kungu bersutina sapa jenengmu Sutina ki bokku ngono awak cok Sutina bokku lho bokku apa mbok perkosa saiki mbok goleng ndi ning oyo monggo gone tambah di ditutup-tutupne di Pak belum wah nang oyo ngomong promo Pak 11 Pak apa oyo 11 sing promo Kok yo hafal. aku gara lurus kuat ah kuat kemarin jan ojo ati kok kau
ngalangi aku gak oleh mbokmu. Lah terus opo? Kok arep kon mengkretok kene opo tak pateni? Aku ane bro. Iki sing waktu Pak, awakmu wani. Aku wis dadak tumbak. Ayo do, apa? Oh iya. Masalahmu dhewe karek ngomong. Pak, berarti aku ambek sapa percil iki apa Joko Sambang? Gelut. Iya. Perang. Goto. Yo sudu-suduan. Iya weh. Oh sudu-suduan. Ayo, sudu-suduan. Sok aja temen-temen yo. Nek temen weteng kemari loro lho, Cil. Yo konco. Yo temen yo. Yo, iki lho. Tak sodong. Sik tak cus. Iki sing kalah sapa? Ayo. Ayo, pada untuk aku. Saya mati. Kamu mati. Oh, aku mati. Berarti aku kalah. Kalah, mati. Lah kok kalah terus aku, Wak? Kalah. Menang pisan gak oleh ya. Kowe menang awe sing nyudu aku. Menang ah. Iya. Kamu menangan. Emang aku dekenane menang diapusi kanca-kancaku kok. Iya betul. Rani. Loh. Kira aku menang. Betul. Ayo, tak mati ya. Kowe menang siji. Iya. Mati, Wak. Mati. Sido mati temen aku. Mati. Mati. Mati nang aku, Wak. Mati nang ndi remo kono. Mati. Wah, akeh semutan aku, Wak. Akeh semutan. Ada karmu. Wah, aku dekat ndi? Dekat ndi? Aku kuburan. Mati. Kursi kan, Wak. Urutan pemain A. Ayo selat panas, malaikat wis teko, Wak. Ayo. Mati dah. Mati. Ampun nesu toh sampean. Malaikatnya balik loh, Pak. Pak Taji, adegan selanjutnya apa Pak? Londo. Londo boleh cengkenge dhewe lurah bilang. Kok mateni. Iya. Awang digedhek, gak mempat, bul. Koyo korean dot. Pak suwe-suwe, Pak. Monggo sing dados londo ayo rek. Jare londo. Mesti gede dhuwur londone, Pak. Aku dipateni Joko Sambang to. Endi? Aku dipateni aku saiki mati aku. Kon masih obong, kaya gak ngurus, urip yo ngisi-ngisini. Mati nyotot ae. Kan dipateni sapa? Joko Sombing. Nyanyi nyu. Lho. Cek. Ya Allah. Original ya. Iya. Aku iki kangen lah. Ya iya. Wes suwe mah. Lagi kancaku lho. Pak Taji. Saya, Pak. Ayo telek no. Londone gagah lho, Pak. Masalah. Kon iki Joko Sambang musuh. Aku pedhok tau. Lho. Taji, ora usah. Aku iki dadi apa? Awakmu iki terus nggambri dadi londo. Londo. Ah, gak mungkin. Dadi londo gak mungkin. Ketuae gak ngomong kok. Lho. Iki londo. Londo, Pak. Londo. Sampeyan londo. Keramben. Keramben. Iya. Piye? Tungtak des. Pak, iki londone kok nyenot. Londone begini lho.
sing dicekel situ sing gandol situ. Iki lho piye? Awakku enak-enak mblakrak nang kono disaut iku. Rungono. Kon kok sing seneng. Kon iki opo? Kon iki dadi opo kon dadi opo kon? Aku sing nanggap. Lho, sampe sing nanggap. Iya. Ya ampun, gantenge. Ya ampun. Iya. Ganteng. Iya. Ya ampun. Iya. Ganteng. Suwe sak lho kuwaler aku. Wah. Oh, kok kaya turun dibancai yang ini. Dong Sabang. Yo, piye? Iki rondo. Jae, iku mau lurah blok katene. Tidak terima kok cengkenge. Terus kok dibedhe gak tegas, gak blok. On, pedok sapa kok? Joko Sabang. Sapa kok katene? Lurah blok. Iku anak buahmu. Kok gak bedhe? Keluar. Tapi awakmu iki gak blok. Blok ya apa? Ya apa ya apa? Ya. Ya apa ya apa? Ya apa ya apa? Ya apa ya apa? Aku ya apa? Aku ngomong ya apa? Aku ngomong ya apa? Aku ngomong ya apa? Sampeyan warana Pak Haji. Arani. Kamu sapa? Joko Sambang. Saka ndi? Saka Gunung Gangsir. Kon anake sapa? Anake Suliana. Sutina. Sutina. Ayo. Lah awakmu ki anak buah dipateni. Nggih, iku lurah Bilowo. Lah kon dimateni iki. Iki kok bedil. Ngono. Kanca Joko Sambang. Joko Sumbing. Sambang. Jeden beden dhewe bingko. Etapor iki mate lho. Lah iya ki rondo nang Madura iki. Lho, Ya bajul di sadane pun tak bedegelen. iki ngomong berarti ngomong Superman. Iya. Londo Mbak, londo. Kenapa kok ene? En kamu ojo pelelean mejari wong Lamongan. Aku gak makan. Kon sing jenenge Joko Sambang kon iku berarti antek-anteke londo. Kurang nemen dong. Ya apa? Balik. Ya apa? Berarti kon iki wong Jawa. Mesti karo londo musuh karo aku. Ngono lho. Kamu landa. Lantang. Aduh susuku ketok. Oh, tenan kok. Aku Joko Sambang. Kon Joko Sambang, aku Joko Samsu. Duh. Iku rokok. Joko Sambang. Joko Sambang. Kowe tak pateni, antek kowe tak pateni. Kon jati kurang ajar ambek aku. Kon tak bedil. Bapak ke boko dhewe. Tar. Wale. Wale. Ndi? Londo picak. Pak, sabar Pak. Niki nggih nganu pemain A. Apa antuk anak? Jawa. Ayo. Kon nek kurang ajar tak bedil. Tak bedil. Nah, gak iso. Ayo. Hiya. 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 Yo, goblok itu. Goblok. Apa makrok? Ayo, bedil. Ojo. Jangan kamu jangan kurang ajar dengan Gupermenisis. Kamu sultan. Mantap. Superman. Oh, kamu berani-berani dengan antek-anteknya Belanda. Kamu tak tembak. Tuh. Tuh. Loh. Lah kok malah ketuane sing. Pak, niki pripun? Masa turun iki nembak ke tangga. Kon ora bedil kok mati. Antak Latihan kaki lho Pak. Iya. Tung. Tung. Cer. Tung. Tung. Cer. Tung tak tung tak. Tung tak tung tak. Tung tak tung tak. Nendok ini. Sumpah nih. Kowe milih.
Sampeyan tak kena digo contoh. Sampeyan iki ngandani sutradara sing apik. Aku ngene iki nit. Kok tembak? Nembak. Tembak. Coba kamu berani dengan Belanda akan saya tembak. Iya. Dar. Iya. Dar. Gak murut. Iya. Dar. Gak murut. Kok nembak kok lembeng gitu. Kalau dari dar. Lagu peluru senop. Oh berarti saya harus bertempurah dengan dia. Tempur. Tempur. Ayo. Mati kamu atau mati Taji? Loh. Mati ke lo. Gak murut. Kamu lagi. Iya. Gak murut. Gak murut. Mesti marah elek lho. Sampeyan marah. Gak mati wong kena ndase digelintir. Masalah iki titis sama tengah iki. Oh iya. Loro keluyan. Gak mati. Kena ndoki. Ngene lho. Kok sama kae. Enak mencari orang gak lo. Gak enak. Kok mati angelmu? Mati. Meteng. Udah kurang iso meteng. Lah apa kok gak iso meteng? Oh iya padha. Padha lanang. Iya Pak, Api telek ta. Pak Taji. Lah iki wis mati urusane piye Pak Taji? Lah niku mati. Ya bah. Iki lho piye terus. Wong iki anu kowe lah. Kudune piye carane? Bayarane ndi? Oke, iki lah mati. Moden teka moden. Isane urip. Ora kawul ae. Terus Buang. lho kok jabang piye aja. Sapa sing anggap ludruk iki? Sing ketuane sapa? Ketuane. Apa? Kamu ketuane. Ludrukan cara kaya ngene iki ludrukan cara piye? Ludrukan iku sing apik kaya Budi Wijaya. Sing laris, sing nanggap akeh. Jamaku. Anek wong abangku. Tadi kumpul lah. Paling ngono. Ngono. Anu baliti pakai lagu. Ya apa? Lek dicolek amboy asiknya. Lek dicolek stop Londo gending. ludrukan iki njaluk keputusan Wak RT. Ludrukan Atur masa dibujui iki. ngene. Padha salahi. Wis sebab apa ludruk burung temen mbok tanggap. Nanggap ludruk sing apik kaya Budi Wijaya. Lah saiki nanggap kandi. Sing wis ya wis sing durung ayo hati-hati. Lah saiki ayo. Matur nuwun karo Pak Idris. Mboten saged anu. Balene dhuwitku. Aku rugi nek ngene iki dadi juragan ludruk. Balene dhuwitku. Matur nuwun karo Pak Idris wis nekakno Budi Wijaya cak percil CS. Ini apa hama sobrini artinya apa? Masuk biru artine. Yes, sabaran sing akeh lah. Sak temene Gusti Allah iku seneng marang wong kang sabar. Kaya Pak Idris iki. Pak Isa kartu Lanjutkan aku. indah cerdas. Wis muga-muga Pak Idris maring digawe nanggap Budi Wijaya nekakno cak percil dan kawan-kawan muga-muga dibarokahi Gusti Allah. Saiki ayo nonton ludruk Budi Wijaya lakone gladak Suban. Ayo njaluk pangestu sing Sik. gladak Suban.
cerita perjuangan. Mesti. Ayo njaluk pangestu. Ayo. Njaluk pangestu dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya. Pak RT, Pak. Raji dan akum Kafartum inna ya itu bersyukur. Sing gelem bersyukur nikmate ditambah. Sing gak gelem bersyukur diajab Allah. Kakung mah. Alah. Ya ngono, awake dhewe kudu nonton